Minggu-minggu rapan warek ngombe wedang ari mancinge yo tak duwe nggawean liyane mancing sikia telaten bisa mulai munggah kaji ngene lak duwe gelar to The King of Pengangguran Legend. Jan. Di tengah gempuran ras-rasan tonggo aku pangkat tenang. Ra mikir. Ra noleh nyiwa, ra noleh nengen. Slurus ae pokoke. Jika kamu merasa susah dalam hidupmu, sebenarnya begini. Lali mak, lek urip neng dunyo ki mek sementara ngono lho. Ora usah mau uber nemen-nemen. Rasane tong ngelosne ae. Rasa ganteng lho. Lek bang titil SMS wi kowe yo mateng lho. Iki ketuprak. Wis to. Ora nek gayan mancing ngono lho. Rasa reno-reno. Ora usah mumet. Coba sambrol utakmu ayo bongkong aku yang gumun naro wong-wong onggone tuku Avanza ngeli telepok ni utak onggone nyawet opo ni telepok ni utak memorimu lho mak pirang tiga lho sesuai yang ngeblank malah setruk wirot ngeno ya mateng lho ngono ka Kesto, tonggo yuk tonggo tuku yuk tuku. Awak ikut kekuatan itu diwi tu. Tetruk yang malah bahaya. Obat yuk piro, terapule. Ini kira ayam merah umum. Radio popo yuk wesa. Tengah yang. Wih, tonggo ni. Minggu-minggu mek mancing yo opo le. Aku dhisik nyenyenu-nyeni. Cek pemuda macam apa ini? Ngombe pemuda ayo bergendak ria. Ngono. Generasi penerusku. Receh lele. Ya. Mati gue. Janji otak kayak begini. Roh kalau mancing begini lagi. Tiba aneh mancing rene guna aneh buk neng Valentin kono. Ngewangi perang kono. Mek ngono emian. Wong kene iki lho randi yang. Saya mau kon Palestina lho. Ngaku iki randi coklat. Iki to kayak begini. Nah coklat diusukne raimu kowe. Perang gue coklat diatur aja gue bom atom neng Palestina ngono lho ngewangi perang timbang wiki neng Indonesia renek gunane aku ikhlas lek kowe mlayu rono perang walah Palestina sing perang gitu lah kene bedil bajing kok dol lho entol luru limo kae mosok tak dol iya lah tuku neh neng dirinan kono aku tak kek duit ngono lho anu kal plastik kala. Wis ana lek anu lek lek ndak tuku anu eh. Preng diling cipi ki lho. Kuwi iki perang. Ya kali digunakne lho aja menduk. Lah engko preng nyundi manukmu kuwi. Liyane goroke terudal. Dhuwur-dhuwur anggo preng diguyu manuke lho. Mosok saiku semu roket. Lah ya kowe genten marane ning dung lurah roket chicken kono. Kayak ri begi, ini bisa apa rapet juang lo, unggul preng barang ini. Elah kena bisa yo berjuang neng buritan lo, ya aku tu kau saiki yo pangga berjuang lo. Mangkane to mangkane, bikin dulu berita, ojo lemek kerungon kerungon kokai. Lihat TV si to emok jual tu aku, lihat TV tak joli lo. Iya mau ngibadok betina aku ya dadak cangkeman ngerti apa-apa
serai iso diwarai ngadur. Lah wek rek ngadur-ngadur wong tuwa le raimu. Wis gek mulih ha. Ngono ae pancen. Rasa mulih gucuk raimu ngene. Duh anak sitok tutur-tuturane angel ya. Ya mau wong tuwek bantah. Padahal tak pakan sego. Lek wong saiki anak-anak iki pakan ronda bae mulane juwek-juwek. Angel. Ngene iki sik penak ngopeni wedhus. Pakan rayutan ngene cangkeme meneng. Ora juwek-juwek. Idol ya hasil oleh duit. Iki Indonesia bagian ngendi to iki ya? Salju tok ngene. Wo kapok. Ora andu to. Biar ku salju e. Musime koyo ngene udan salju. Mustahil. Mustahil. Ya wis sitok ngono pisan kuwi. Apa lho, Bah? Di. Mambengi mendem, kemendemen turu teko yahene. Mendem piye lho? Aku lho wis mari. Lah kowe apa diusir mbokmu? Usir piye lho? Aku kerjaan bebek ae lho. Iki, kae. Oh, kae to. Anu njaluk kita ora oleh. Njaluk piye ngono bose njaluk piye oleh? Ala mung bebek muakeh lho. Wong dek ngenani iki lho tak bleh sita gacara cacah konang anak suweneni kok. Ora-ora, iki karaokean kubumi. Tak oleh ya. Wong aku suweneni karo bosku kenapan kae kok. Mikir karo bocah-bocah kuwi. Ngucu-ngucu aku iki bleh sita gacara, bleh sita gacara. Yo konangan to aku karo bosku. Lah kok iso konangan iki lho. Lara konangan piye lah posisi aku ngulene bebek karo mendem ya. Wah tuh yo menduo wiki. Lelek mulih munggu LC wi bohing baru meneng. Terus nek LC ini tak kau mulih ya bos wedok no sebengok-bengok. Wiki piye to bar yo ngawur to. Ora pengalaman belas lo. Peh. Kowe iki lho delok pangga goblok ya. Iya sini digeledak nih mahkusik toh ya full wifi lah ya LC sing bayar aku we kok geledak nih omahmu ya nyengir-nyengir no kowe kene sing bayari silih bilik ngerap terus ngonar mulai hal waduh kembengok-bengok dirondap no panas-panas masak sayur bobor dan seger sambel nih lawendo karo tahu wes cocok. Eh teman, kang di? Mancing. Apa lo yu lawe lo yu? Sayur bobor, endo karo tahu. Madang nggak? Madang. Pas yu. Sarapan. Ayo, sampai matang tenan, bocah kengke. Padahal aku lo mek abang-abang lambi teman-teman tuh. Eh sih, tengko. Alhamdulillah. Lo nyampok, sang nyampok. Oleh, madang. Iya toh. Gua mau angkat malah omong nih. Rasa bumi dunia yang budi, bil. Nah ini, berat. Ya wes karo kono lek no. Eh, ya jelas no, wong esuk urung sarapan iki ne. Jan. Masuk. Patat iki. Ngene to. Ya.
kapan mai ke Eri Rata Wadang ini ya? Ya. Ih. Yuh, bocah kan lo pirang dino lek ramadang. Kok takar pinggire piring lah ketok kae. Dadalah, tenan to, lawas sak meneh biyane dintek ni. Ngerti ngono ra tak tawani, bocah kengkek keton aku nani madang.